Enggak boleh nakal ngono kuwi. Model apa ngono kuwi? Adike mlebu kok ora oleh. Kawit adike bayek sampai adike gede kok mlebu rene iki ora oleh ki modelmu piye? Heh? Iki lho omahe wong akeh, padha-padha memiliki semuanya. Kok karepmu dhewe abon ora oleh mlebu omah rene? Oh, enggak usah ngono kuwi enggak usah nyapa. Arep nututi Mas Dian nyapa, seneni kok kakean alasan. Oh, adike ndek iki digabros digerongi sampai wedi jepiping-jepiping sampai melayu. Enggak boleh kayak gitu. Wis gede ki ya wis beneh to padha-padha nek kene. Ngerti ra? Lek ngerti salim, lek ngerti. Lek ngerti salim dulu, lek ngerti salim dulu. Oke, enggak boleh nakal lo ya.